Lah wong bojoku ning kene nyang-nyang apa? Nyang sawah. Oh, nang sawah. Jenengan pun pikiran keres-keres. Nek tak gandeng ini anu kok ngaruh mboten Pak De. Ya ora. Ora kok. Lah Pepet ngene. ya ora apa-apa padha. Padha ripun iki wedok asli kok ya. Rene ngisore mulene kotak. Wong wedok kok nek mlaku klotak. Jadi kok bandire dobel kok ya lato-lato ning kene. Ya sing kena iki ngaturke gunging panuwun karo Bapak Haji Yanto karo Pak Ekaile Butok karo arep nang Lampung ra video aku geloku. Mboten ajeng tindak Lampung dening Sios. Wis Wes tanggal 14 September wingi. dijual kok kono aku nang Jakarta. Ke Jakarta. Masul mriki melih. Nah, ini. Oh, lha nggih. Ya wis ngono wae, saiki arep ngaturke ilir-ilir. Ilir-ilir. Sik pokoke pamundhut iki kabeh di Aturake. Yo Mbak Agil. ya nek awake dhewe nyaosi. Pripun Oh. alah. Anggere Repot ra yo nek akhir iki anggere karo aku mari entuk dhuwit iki lho aku. Kok mlebu kotak amal gitu lah. Kowe engko dikon lebokke nang ngendi nek. Berkah barokah tukang dompet laris-laris. Alah, iki aku urung semangat lho ya. Kalau buat kotak amal sih, dinani wong tuwoke ora duwe kotak amal. Iki jerone kaya wong aku jane penasaran. Iki anu niki Mbak Limbuk. Apa? Wong jerone niku dingeten kene iki asline mboten mboten krasa. Oh. Wong tak kon ngerti kono ngono iki aku ngene iki. Niku duwe keluwihan tinimbang ibu-ibu kusinden ngono Pak. Oh, nek iki pancene wis keluwihane wis akeh tenan Nah, iki. nek ngene Mbak Agil niku kan saged diketok terus dijemur. Nggih, metu corone ngono ta. Ibu presiden apa enten sing saged? Nggih sarune ibu-ibu aja ngetok malah. Ya ora diketok, Nek gatel aja tak ukur ngene iki. Lah Kok gatel tak gage ya apa sing do ukurno Pak ngono biasane. Nek nggon aku lah tak copot tak. Ah. Jane nek Praktis, higienis, ekonomis. Waduh. dah Otomatis. Dermis Pak Di. Oh nggih. Mungkin dermis Pak Lurah nggih Pak. Pak Lurah yo Kagungane Mas Adil iku ora. Pak Lurah kuwi pokoke jempol 10 atut di kabeh. Iki Jos. berarti jempolan 10 bulung 20. Dereng kali dosa. Iya. 10 ki 10 kuwi ya 5 tambah 5. Kupingmu kok ya ora adan. maksudnya jempol ki umume jempol ki mung loro lho, tangan loro, sikil loro, papat. Lah nek wong 5 jempole pira? Oh. Lah kowe kok arep Lah rumah aku Pak Lurah ki nek Pak Lurah ki namung piyaine setunggal, jempol iki mung loro. Aku mau le omong urung rampung ya. Mbak Agil. Kuting ya. Kadang Niki mau sing nganti-nganti jenengan janjanipun Pak D niku. Pak Deputi. Heeh. Oh lah niki kangen kali kula. Wingi ten geneng melu moklok dereng. Pak dereng kali kula piye ya katresnane dereng ngicul. Urung icul. Mbok balke Agil kae piye? Ngetoke melu Pak Ugut tapi kok sik terus nonton story ini. Ning iki mah aku ya wis nampa wirasat kok. Nek anakku lenang benat mau. Nek urung mayang mau anak lenang nek saiki Mbak Limbu ngono Mbak sae. Limbu, Mbak Cange. Mbak Cange, Mbak Limbu. Dadi ya dihargai. Nggih. Kudu wong iki nek arep golek apik awake dhewe Sae. saiki. Nggih. Aku apik wong Jawa kok. Lah nek kula sae kok. Ya padha. Yo, Hati-hati, diaturke. Pak. Ilir-ilir mau. Ilir-ilir sih. Bapak tambal ban. Mas Manu. Ilir-ilir iki biasane iki slendro. Mangga slendro. Wis monggo kersa Manu. Slendro Pak Bayan. Dapurmu. Iki Pak Bayan iki tenan kok. Yuswane wis lebih dari 80. Terus 78 to Pak D. 78 iki punjulane 10. Apa mboten 17 tahun? Wah, Ora. mboten. Lho, omongane nek wis ora dinyas to. Pak, Ning semangate tenanan. tak critani. Niku dek latihan yo rutinan malam Setu ngoten niku to. Wah. Kula kalih adik kula David niku lak nembe tata-tata wayang. Nggih, magrib niku. Mbak Limbo senengane kok mbukai Mboten. wadi. Terus Pak D Bayan ki mlayu ning marani aku ro David. Heh, tulungono aku. Pitku nyemplung nggo tebu-tebu ngono kuwi lho. Terus aku
aku tekan kono ki ya ora gage-gage nulungi sik wong aku kemekel karo kahanane aban loro ki ning dhuwur kabeh wisan lho. Terus sing dieman ki ora apite, sendale aku golek ana sik putih wis ben jarno wae. Terus winginane kae jare ya bar tiba nganti sikile kaya cangkem kodhok ngono ya ora di apa jahitke. Wah, luar biasa lho Pak dibayang. Lah dek wingi panggih kula keri dhewe niku ten Selak Kepoyo ning sawit gedang delalah. Lah uga jare keprungsung. Nek isor gedang wis delalah iki tak kucing ora sida kae. Tak kucing ra sida pripun? Wis rampunge wong kejam-kejam iki. Lah kok enak sing ngubah-ubah ngisor ki apa ya piye? Iki alate bali, Bu. Lah ya kok rampung kok mah kejang-kejang ya ora bahaya. Ngerti nek step apa-apa Pak Dik. Lah nek step kok iki bahaya lho gitu. Lho, mak klutik. Pancen yo pancen ning ngene iki marai betah melek. Ku yo Nambah nyuswa panjang. nambahi umur bener. Pripun Pak Dik? Ha iya. Aku mulai dhisik. Waduh bayan iki sing penting ki urip karo waras. Lah nggih. Wis ora ning liya. Urip kali waras. Iki mikmu kok atos men to iki. Iki ya didukung kali sound system apa ki sistem iki. Nah, Rifki sound system. Rifki sound system saking pundi Mbak Cangi? Gua ora ngerti takon ana dulu, Mbak. Saking pundi sayangku cintaku? Tak tawakke kok mbok menawa payu. Ora kok marani kok. Mbak aku jarak marani Valen. Katos Yes. hati ya. Wis saiki diaturke sik engko sing guyonan engko meneh. Pak Din iki Saiki diaturke sik. payunan meleh saking Pak Poni saking Gumulan. Anu Hasbunallah gantine mungkin. Gantos hasbunallah. Ya, kuwi engko diaturke rada engko wengen-wengen ra apa-apa. Ilir-ilir niki riyen Ilir-ilir. kenepi sisan. Digenepi engko ndak awake dhewe utang. Nggih monggo. Ilir-ilir tandur lewang guring angkat. Lagi sampe niku ya tolak balak nih. Nggih. Supaya nih do tetanen Nggih. wonten dukuh tempel ya Pak Di. Iku tempel ora tempel. Oh, aja kleru kok elek gantika. Lah kula nek liwat dukuh tempel ki apa? Tempel. Mula kowe tak omongi bolak-balik to. Nek kowe takok nang ngene Pak Deputi kae lho. Nggih. Gapura kae